Arkanun nikahi utawi pira-pira rukun nikah, berarti ganti sing iftahul falah. Arkanun nikahi utawi pira-pira rukun nikah iku khamsatun ana 5. Wa hiya utawi khamsah iku siwatun sewat. Sewat iku berarti ucapan mengijabkan dan ucapan menerima. Wa zaujatun lan bojo wadon, wa zaujun lan bojo lanang, wa wali lan wali, wa huma. Bener ya lafate? Bener. Wa huma utawi zauj lan wali iku al-aqidani wong kang ngakat akatan loro. Wa syahidani lan saksi loro. Rukune nikah niku pur 5. Sigot, sigot niku berarti ijab qabul. Ijab niku berarti mengijabkan. Uzawi juga apa? Angkah tuka wa zawaj tuka niku. Terus ne qabul niku berarti menerima. Qabil tu nikah halah tak terus niku. Zaujah bojo wadon, terus zauj bojo lanang, terus wali. Lah zauj karo wali niku sing ijab qabul. Terus ditambah napa niku syahidani saksi loro. Jadi gak ono rukune nikah niku kudu mersi, kudu apa niku gak ono ya. Jelas ya? Sing jelas kudu ono calone. Wong jenenge ape ka kawin. Arlukul awwalu kayunukun kang kawitan iku asiwatu sekon. Wa tasululan hasil bi ayatula. Wa tasululan bisa hasil apa asiwat bi ayatula gambari kelawan yento ngucap sopal wali wali zawaj tuka fulanatan au ankah tukaha au ankah tukaha zawaj tu ngawino sopo ingsun ka ing siro fulanatan ing fulana au ankah tukaha utawa nikano sopo ingsun ka ing siro ha ing fulana segot mengijabkan ya niku cukup dengan zawaj tuka fulana niku wis cukup utawa ankah tukaha ankah tuka sapa ngono niku wis cukup. Misal ngene, aku ngakatno kowe terus kowe rabi karo sapa ambek anakku misale ya. Misal anakku jenenge Hindun utawa Fatimah, berarti aku cukup zawaj tuka Fatimata. Niku wis cukup kanggo mengijabkan utawa ankah tuka Fatimata. Niku wis cukup. Niku lafate ijab. Sewate ijab. Paham ya? Paham ya? Wa zauju utawi wong wong napa bojo lanang iku tazawwajtuha au nakahtuha au qabiltu nikahaha au tazwijaha au awin nikaha awit tazwija au raditu nikahaha au hadan nikaha. Wa zauju utawi bojo lanang niki sebab kanggo qabul kanggo menerima niku cukup iku tazawwaj tuha ngrabi sapa ingsun ing fulana wa nakah tuha lan nikah sapa ingsun ing fulana au qabiltu utawa nrimo sapa ingsun nikahaha ing nikahe fulana au tazwijaha utawa ngrabi sapa ingsun ing fulana awin nikaha utawa ing nikah awin tazwija utawa ing rabi au raditu utawa ridho sapa ingsun nikahaha ing nikah ing fulana au hadan nikaha utawa ing ikilah pernikahan lafate kuwi nrimo iso tazawwaj tu Fatimata ngono wis kena to sing masyhur niku qabil tu nikahaha to nikaha Fatimah ngono kena. Kala ngendika sinten Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i bil ummi ing dalam kitab Al-Umm. Wala nikah halan ora ana pernikahan iku maujud abadan ing dalam selawase illa bi ayyaku la kejaba kelawan yen to ngucap sapa al-wali ay al-wali utegese wali.
Kat zawat tukaha, teman-teman rabik no sopo ingsun kaing siroha ing kulana. Au ankah tukaha utawa nikah no sopo ingsun kaing siroha ing al kulana. Waya kulalan ngucap sopo azawuju bojo lanang. Kat kobil tu teman-teman nerima sopo ingsun nikahaha ing nikahi kulana. Au kobil tu taswijaha utawa nerima sopo ingsun taswijaha ing nikahi kulana. Au yakula utawa ngucap sopo al khadibu wong kang lamar. Zawijniha ngawinono sapa sira ing ingsun ha ing kulana au angkitniha utawa nikahno sapa sira ing ingsun ing al kulana nah kuli loro payakulo mongko ngucap sapa wali qad zawajtukaha teman-teman ngerapi no sopo ingsun kaing siroha ingal kulana au ankah tukaha utawa nikah no sopo ingsun kaing siroha ingal kulana kayu samia niha lan ngarani sopo khotib lan wali ha ing kulana maan kelawan bareng biismiha kelawan jenenge fulana wa nasabi halan nasabi fulana intaha wis rampung gak ono pernikahan lek dawuhe Imam Syafi'i gak ono pernikahan yang sah niku kecuali adanya ijab dan kabul antara wali dan calon mempelai napa laki-laki walau kala lamun ngucap sapa zauju bojo lanang kazawat tung rabi sapa ingsun ibnataka ing anak wadon sira au nakah tuha utawa nikah sapa ingsun ha ing ibnatak au qabil tu utawa ngucap sapa ingsun nikah ha ing nikahi ibnatak isa uga lafadzmu napa kaya kulo mongko ngucap sapa wali zawat tukaha rabena sapa ingsun ka ing sira ha ing ibnatak au ankah tukaha utawa lafat ankah tukaha ankah tu ngaweno nikahno sapa ingsun kae sira ha ing ibnatak soha mongko sah op an nikahu nikah pi anal qabula kronos duhune nrimo pi anal qabula kronos duhune nrimo iku ahadu sikail akdi salah suwijine sisih lorone akad fala farqo mongko ora ana perbedaan iku maujud baina takot dunihi ing dalam antarane dingini kobul wa ta'akhurihi lan kerine kobul jadi bisa jadi akad nikah niku dimulai dari mempelai laki-laki ngomong tazawwajtu ibnatak ngrabi sapa ingsun ing anak wadon sira. Jadi sing ngomong kuwe sik nek kuwe rabi. Iku ya kena lagi waline ngomong zawat tukaha. Yo tak rabikno anak wad. Yo tak rabikno ngrabekno ingsun ing sira ing anak wadon sing jenenge iki, anak wadon sing jenenge iki. Lah tapi umume ijab kabul niku ijab dhisik lagi menerima niku umume. Tapi bisa sah pernikahan sing ora umum niku nganggo lafat tazawwajtu ibnatak. Jadi kowe misale calon pengantin laki-laki ngomong dhisik tazawwajtu ibnatak. Lagi wali dari calon istrimu niku lagi ngomong zawat tukaha yo kowe tak rabino nanggone bocah wadon iki anakku iki nah niku sing ora lazim sing ora lah lazim lazime niku lah ijab dhisik lagi kabul dhisik tapi umpamane kok napa kabul dhisik lagi ijab dhisik lagi gurine ijab niku nggih gak apa-apa fala farqa baina taqaddumihi wa ta'akhurihi ora ana perbedaan antarane mendahulukan qabul dan mengakhirkan qabul niku sami mawon tadi ngas wa fi syartil ihya ilan